Allah Ta'ala sebelum menciptakan sesuatu, pertama yang diciptakan adalah nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diciptakan min nurihi, dari nur Allah, ay rahmatihi. Terus yang pertama diciptakan oleh Allah adalah nur. Nur itu bahasa Arab. Cara Jawane apa Mas? Nah? Apa? Nurun, bahasa Arab. Cara Jawane? Nah? Apa? Menjawab seru apa? Yang seru malah kiai ini. Yang takoi kalau santri ini. Cahaya, sinar. Kemudian setelah Allah Ta'ala menciptakan Nabiullah Adam alaihissalam, Nur Muhammad itu diletakkan di dalam jiwa Nabi Adam alaihissalam. Dititipke tenggene Nabiullah Adam alaihissalam. Nabi Adam seda, Nur Nabi Muhammad dipindah ke Nabi Sis. Nabi Sis seda, Nur Nabi Muhammad dipindah ke Nabi Idris. Terus dari Nabi ke Nabi, dari Nabi ke Nabi. Yang terakhir Nur Nabi Muhammad nempel ten wajahe Sayyid Abdullah. Wajah ketempelan nur Mas, padang, ganteng, bagus. Apa maneh ketempelan nur. Wong wedok niku nek wajahe ketempelan pupur, ayu mboten? Wong wedok nek pupuran karo ora pupuran ayu ndi? Ayu pupuran. Berarti sing ayu pupure apa sampeane? Lah niki Said Abdullah ketempelan nur. Ganteng, bagus. Sehingga resikone akeh gadis-gadis sing kepingin jadi bojone Said Abdullah. Sampai nang kitab Siratun Nabawiyah Ibnu Hisham itu ada bab zikrul mar'ah al-muta'aridah linikahi Abdillah, menyebut orang-orang gadis-gadis Mekah yang menawarkan diri untuk dinikahi Said Abdullah. Jadi ini resikune wong ganteng akeh sing seneng. Mula mbak-mbak nek milih bojo rasa sing ganteng-ganteng, Mbak. Akeh sing seneng. Ketika Said Abdullah melampah niku gadis-gadis do ngadang. Do ngomong, Mas Abdullah mampir, Mas Abdullah pinara. Sampai ada yang terus terang sowan dateng Said Abdullah. Mas Abdullah, ana apa Mbak? Iki upama jenengan dados bojo kula purun mboten? Said Abdullah mboten purun. Lah mbone Abdullah Fusha. Mboten purun. Sebab sampun disetting oleh Allah Ta'ala bahwa Nabi akhir zaman itu akan lahir dari Bapak Abdullah, Ibu Aminah. Selain Aminah meskipun menawarkan diri, tidak akan merubah settingan takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya Said Abdullah nikah pikantuk Siti Aminah.
Setelah Said Abdullah nikah pikantuk Siti Aminah, nur sing nawajahi Said Abdullah pindah ke rahim Siti Aminah. Naqalahu ila maqarrihi min sadaqati Aminah az-Zuhriyah. Ketika Allah ngersakaken Nabi Muhammad lahir, nur yang ada di wajah Said Abdullah pindah di dalam rahim Siti Aminah. Akhirnya Said Abdullah wajahnya surem, maune padang ganteng bagus, bareng dadi manten wajahnya surem peteng. Gadis-gadis Mekah do gotak, Abdullah bareng dadi manten seje kok. Seje maune bagus sepok saiki sebeleret. Said Abdullah kilingan, biyen ana bocah wedok tawa tak tilikane si apa ora. Akhirnya ditiliki bocah isi. Mbak, enten apa Mas Abdullah kok dengaren dugi mriki? Biyen sampean tau tawa kepengin dadi bojo kula. Sios mboten? Mboten. Lanang apa wajahe beda sampean? Biya bagus ganteng saiki surem. Niki nure wis pindah ten rahime Siti Aminah. Kemudian mau disampaikan oleh pengacara, ketika Nabi dalam kandungan usia 2 bulan, walamma tamma min hamlihi syahrani ala masyhuril aqwalil marwiyah tuwfiya bil madinatil munawwarati abuhu Abdullah. Ketika Nabi dalam kandungan usia 2 bulan, ramane kapundhut wonten ing Madinah. Jenengan saged bayangke, Mbak, manten anyar meteng 2 wulan bojone mati. Aminah Fusha sanggup? Nah, mana tahan. Sayyidatina Aminah sabar, ridho, tawakal. Semua yang terjadi sudah takdir Allah. Maka ketika kita menghadapi apapun, hakikat semua yang terjadi adalah takdir Allah. Maka kita tidak boleh lepas dari Allah. Kenapa Said Abdullah sedone kok ten Madinah? Padahal dalamnya Mekah. Mekah Madinah itu 450 kilo. Ceritanya ngoten. Sak sampunipun Said Abdullah nikah pikantuk Siti Aminah 2 bulan kemudian, ramane Said Abdullah nggih menika Said Abdul Muthalib ningali mantune sing namine Aminah ditingali kok kaya wis lekasan. Cara simbang kulon lekasan. Nek dadi manten ora suwi lekasan. Cara ngriki napa? Napa Mbak? Napa? Sami lekasan nggih. Niku Said Abdullah ditimbang. Abdullah dalem Mbah, iki bojomu Aminah kok kaya wis lekasan. Nggih, malah wau ndalu mawon mlekek-mlekek. Biasanya lekasan kan tengalem. Nah, sampean paham ora? Budaya ngene iki nek ana bayi lahir, tangga, sedulur, kanca padha tilik. Mula awakmu Abdullah mangkato ring Madinah, tuku kurma sing macem-macem kanggo nyuguh tamu sok sing tilik jabang bayimu. Apa Mekah ora ana kurma? Ana, tapi sumber kurma adalah Madinah.
sumber Zam-Zam Mekah. Di Madinah korma tidak pernah kehabisan. Apa maneh wingi ana corona. Pasar Kakiyah niku isine wong adol kurma kabeh sing tuku ora ana. Regane biasane 10 real 15 real niku cuma sak real, ora ana sing tuku. Itu dampaknya COVID-19. Dampaknya luar biasa. Sampai konco-konco wara desa niku do wadul Pak Sudi sawise ana COVID-19 kula dereng nate adol batik. Sebab wara desa kan batik api-api, halus-halus. Nggo lunga nggo resepsi, sementara COVID lunga ra entuk, resepsi ra entuk. Akhirnya sing laris daster. Sing diwunang omah adem, nyaman, 104. Mulai buaran daster payu terus. Sementara ada dampak, ada yang positif. Jadi sing akeh macam-macam kurma ini Madinah. Mula Said Abdullah kan berangkat ke Madinah, tumbas macam-macam kurma kangge nyuguh tamu sing bakal tilik jabang bayimu. Jadi sing aran tilik bayi budaya awet zaman jahiliyah. Ana bayi lahir tilik. Karena itu tidak bertentangan dengan syariat, dibiarkan berjalan. Ini yang ditiru oleh ulama-ulama Nusantara. Tilik bayi kan tidak bertentangan. Ketika tilik bayi orang mung nili tok, tapi kali beto buah tangan. Ana sing gawa sariwi, gula, teh, buah-buahan. Ana tilik bayi sing gawa rinso, ana sing gawa bom. Malah bayine ora metu untune wis digawake rempeyek. Sing mangan rempeyeke sapa? Kakangane. Itu budaya yang sangat bagus. Cuma ulama-ulama memberikan tambahan. Aja mung tilik tok, tapi karo diwacake donga. Dongane tilik bayi. Jenengan menapal dereng Mbak donga tilik bayi? Menapal dereng? Mangke dapalke nggih. Mbok menawi jenengan pun kondo tenggriya tilik kanca sampean duwe bayi niki penting diwaca. Nggih. Mangke dapalke nggih. Donga tilik bayi. Barakallahu laka fihi wa ballaghahu rusdahu wa razzaqaka birrahu. Menapal baleni niki mas-masnya juga saya ini hafal. Saya penjenengan makan yang pun kondur sok diaturi walimatul akikoh. Ketika walimatul akikoh wat tasmiyah diwacake berjanji simtuduror. Ketika serakal bayi kan ditok, siji nggawa bayi, siji nggawa minyak. Minyake sing apik minyak misik, minyak kasturi. Nek ora ana minyak kasturi ya loro wong sing arane kasturi kan bopong. Niku nek siji nggawa bayi sing minyak, minyake diludheke sirahe jabang bayi. Kalih donga barakallahu laka fihi wa ballaghahu rusdahu wa razzaqaka birrahu. Wonten sing siji mbeta bayi, siji mbeta madu. Nek madu dicentrake cangkeme. Kadang-kadang ora paham madu letoke sirahe. Rampung walimah bayine rubuh semua.
Jadi nek madu cendake cangkeme kalih maca donga niku barakallahu laka fihi wa balaghu rusdahu. Ini merevisi budaya jahiliyah. Zaman jahiliyah niku nek ana bayi lahir disembelihke wedhus tapi getihe sing diletokke sirahe bayi getihe wedhus. Dagingnya dipersembahkan untuk berhala. Itu zaman jahiliyah. Persembahan berhala bertentangan syariat. Getih najis letokke sirah bertentangan kali syariat. Nyembelih wedhus tidak bertentangan syariat. Dibiarkan nyembelih wedhus terus ke sing disebut akikah, kemudian dagingnya dimasak terus dibegek-begeke utawa ngundang walimah. Sing diletokke sirah bukan darah kambing tapi minyak misik. Jadi budaya-budaya jahiliyah yang tidak bertentangan diteruske, sing bertentangan dirubah. Jadi mbiyen-mbiyen niku Jawa niku isih akeh Hinduisme. Ulama-ulama Nusantara ketika melihat budaya bertentangan dilangi teko sithik, sing ora bertentangan dibiarkan berjalan. Lah niki tilik bayi iki budaya jahiliyah dibiarkan karena tidak ada bertentangan dengan syariah. Ditambahi donga, saking pentingnya donga, dongane barakallahu laka fihi. Muga-muga Allah paring barokah datang panjenengan fihi ay fil maulud, pada bayi yang dilahirkan. Tambah anak tambah barokah, ojo sampai tambah anak tambah mumet. Wa ballaghu rusdahu, muga-muga Allah menyampaikan kebenaran pada bayi yang dilahirkan. Jadi ini bocah sing bener, upane pinter ya pinter sing bener, bodoh ya bodoh sing bener. Sebab kadang-kadang ana bocah pinter tapi ora bener, ana bener tapi ora pinter. Milih pundi? Tak baleni. Bener ora pinter karo pinter ora bener, milih pundi, Mbak? Pinter itu pilihan bagus tapi ora ana pertanyaane. Ditakoni wedhus karo kucing gede kebo. Bener tapi tidak ada pertanyaan, jadi tidak mendapat nilai. Saat ini ku kathah wong pinter tapi longko wong bener. Nek biyen akeh wong bener, longko wong pinter. Nah, pesantren niku benerke bocah pinter, minterke bocah, benerke bocah pinter, minterke bocah bodoh. Benerke bocah pinter luwih gampang timbang benerke bocah pinter. Bodoh pinter dibenerke karo bodoh dibenerke, atau pinter dibenerke utawa pinter bodoh dibenerke. Jadi sing bodoh mek bener, sing pinter ben, sing bodoh ben pinter, sing pinter ben. Itu harus melibatkan Allah, doa. Sebab bocah bisa nih pinter niku diantar ilmu pengetahuan, bisa nih bener diantar hidayah Gusti Allah. Menurut donga niku penting. Kalau nek maca ana spanduk tulisan kita lawan corona dengan masker, cuci tangan, jaga jarak. Niku
niku nek cara kula sih kurang, dan berdoa. Ku ninggalke donga, ninggalke Gusti Allah. Wong sing duwe corona sinten, Bu? Gusti Allah. Sing bisa ngilangi Gusti Allah. Mula aja tinggal donga. Sampai ulama-ulama menganjurkan ketika tilik bayi ada dongane. Wa ballaghahu rusdahu. Kebenerane disampaikan dateng sok bayine dadi bayi bocah sing bener. Kadang-kadang pinter ora bener. Contoh, ana bocah tamat SMA ranking 1. Pinter mboten? Pinter ranking 1. Nilai matematika 8, bahasa Inggris 8, bahasa Indonesia 8, IPA 8. Sampai sembahyang subuh jam 8. Wonten mboten? Wonten mboten? Niki pinter tapi ora bener. Mula pentingnya donga niki teng mriki. Sebab bocah bener itu nek entuk hidayah Gusti Allah. Mula Pak Ki Dilkon niku nek ndalu ndongake sampean kabeh. Kiai-kiai pesantren niku mesti nirakati muridé. Jadi murid-murid ora usah tirakat. Cukup Pak Ki Dilkon mawon. Nirakati murid-muridnya, santri-santri ben entuk rusdu, ben entuk hidayah Gusti, sehingga dadine bocah upama pinter ya pinter sing bener, kadung bodoh ya bodoh sing timbangane pinter ra bener. Jenengan cok nonton TV, ada orang korupsi ketangkep KPK, kira-kira sing korupsi wong pinter apa wong bodoh? Wong pinter, alhamdulillah. Pinter niku wong pinter ku nek nyolong alate cilik entuke gedhe. Wong bodoh nyolong alate gedhe entuke milih putih sampean. Mula donga niku penting. Terus wa razzaqaka birrahu. Moga-moga Allah memberikan rezeki kepada jenengan bapak bayi birrahu. Oleh berbuat baik al-maulud bayi sing dilahirake. Tilik bayi untuk sempurnane karo ndongake bayine. Tilik bayi budaya awet zaman rumiyin. Terus dilanjutkan, dibiarkan berjalan karena tidak bertentangan dengan syariat, dan ditambah mendoakan terhadap bayine. Nah, kemudian ketika Sayyid Abdullah meninggal niku ten Madinah, di Mekah Madinah niku numpake onta sekitar setengah bulan. Siti Aminah menunggu kok ora teko-teko Abdullah, rada lap-lapan. Saiki mono penak ditelepon nganggo HP dadi WA. Biyen ora ana WA, ora WO. Ngenteni kok ora teko-teko. Bareng ana wong teko nggawa berita nek Said Abdullah tilar donya ten Madinah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Itu dalam kandungan 2 bulan. Begitu Said Abdullah meninggal, malaikat-malaikat, senajan malaikat ora paham belakangnya wafate Abdullah apa hikmahnya, malaikat mboten paham. Rame-rame cara saiki ini demo lah. Dadi ana malaikat demo. Ya Allah Gusti, dos pundi Nabi Muhammad kekasih panjenengan masih dalam kandungan, ramane jenengan pejahi, sampean kejem Gusti. Mbok mejane mangke nek Nabi Muhammad pun lahir wis ageng, jenengan pejahi iki mangke sing ngopeni sinten, sing biayai sekolah sinten. Niku ributi malaikat. Biasanya orang paham ribut, orang takok.
Akhirnya Allah Ta'ala jawab, malaikat, ingsun mundut ramane kekasihku Nabi akhir zaman. Ya menika Abdullah tak pundut. Nabi Muhammad kekasihku belum lahir. Itu ada hikmah yang besar. Hikmahnya apa Gusti? Sok nek bayi Muhammad iki lahir, terus jadi remaja, ketika ada kesulitan, ketika ada kesusahan, ora wadul ring bapake, tapi wadul maring ingsun Allah. Aku seneng nek hambaku kesulitan wadul karo aku. Mula santri-santri ketika ada kesulitan wadulo karo Gusti Allah. Syariate sholat hajat. Kadang-kadang kalau kesulitan wadule ring ndukun. Ngen kula ana bocah lanang umure wis 37 tahun dereng payu rapi. Renggon dukun, dukune umur 60 tahun. Kenapa Mas? Ya silaturahmi Mbah. Pundi kula mbuaran. Pripun? Kula niki umure pun meh 40 tahun. Tapi kula dereng payu-payu, kula nyuwun berkah kersane payu. Dukune ngomong, "Wong aku bae urung payu, Mas." Dukune umur 60 urung payu juga. Kita jangan lari ke dukun, tapi lari datang Allah Subhanahu wa Ta'ala, wadul karo Gusti Allah. Semua doa hamba Allah pasti akan diijabahi. Husnudzon, motivasinya ibadah. Ketika jenengan diijabahi kontan, jogo ati, ojo sampai sombong, dongaku manti ojo. Sebab wong njaluk sisan dikei, belum tentu sing ngaweh seneng karo sing dikai. Wong njaluk sisan dikai, belum tentu sing ngaweh seneng karo sing dikai. Paham ora nggih? Tak contohke mek gampang. Wong ngamen kring-kring urung lagu wis dikai. Mboten berarti seneng karo wong ngamen. Budeki. Kei melunga. Mula jenengan ketika ndonga mandi dijogo atine, aja sampai timbul sombong. Bareng dijawab Gusti Allah ngaten, akhirnya malaikat-malaikat paham. Jadi ketika ada kesulitan, orang lari ke Bapak, tapi lari ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika ngangkat manusia tidak melihat itu yatim atau punya bapak atau punya ibu. Yatim bisa diangkat oleh Allah derajati dengan ilmu Allah. Lajeng terusipun berjanji, wa utiyat ummuhu fil manami faqila laha innaki qad hamalti bi sayyidil alamin wa khairil bariyah wa sammihi idza wada'tihi Muhammadan li'annahu satu matu uqbah. Ketika Siti Aminah ngandut jabang bayi Nabi sare ditekani malaikat. Malaikate dawuh Aminah, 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 iku ora ana Aminah. Qad hamalti, sampeyan saiki wis ngandut Aminah. Tapi sing mak kandut bukan sembarang bayi. Sing mak kandut Sayyidil Alamin, Gustine alam. Khairil bariyah, bagus-bagusnya makhluk. Mula ben selamat jabang bayimu, kowe tak ulang donga. Iki donga malih. Siti Aminah diulang donga, dongane wong meteng. Niki mbak-mbake kalau ngapalke mbak besok bakal sama kan calon wong meteng. Mangke didapalke nggih. Mek gampang dapalke tak lagune nggih. Lagune njaluk sing anyar apa sing lawas? Sing anyar urung dadi.
Sing lawas rusak. U'idzuhu bil wahidi min syarri kulli hasidi. U'idzuhu bil wahidi min syarri kulli hasidi. Sampun saged napa u'idzuhu bil wahidi min syarri kulli hasidi. U'idzuhu bil wahidi min syarri kulli hasidi. Niku doa yang diwulangkan malaikat datang Siti Aminah ketika ngandut. Mula ten Indonesia ada budaya nek ana wong hamil ana istilah ngapati, ana istilah tinggep. Itu ada budaya, ada adat, ada syariat. Syariate nggih menika as-shadaqatu tadfa'ul bala. Sedekah nolak bala. Adate bentuk sedekah ini nek ngapati kan biasanya bentuknya apa mas? Apa? Bangsa Palawija, bohong, telo, perut, sing angel-angel ini. Itu sedekah supaya balak dijauhkan. Bentuk Palawija itu budaya, tidak bertentangan, dibiarkan berjalan. Ketika tinggep walimatul hamli, sing nami walimah niku ittihadzu ta'am li hudusin nikmah. Damel sekedar jamuan makan mergo ana nikmat. Nah, meteng niku nikmat. Senajan yang ora tau meteng. Setiap kula badhe berangkat haji niku mesti ana jawedok sekalian ana sing dhewean. Moro Pak Zudi titip jagung, mesti wong ora meteng-meteng. Tahu Jawa itu ora karo bojone. Pak Zudi kula titip jagung nggih. Lah, mek apa? Kula pun 8 tahun dereng gadah anak, dereng meteng. Lah, gadah bojo? Nggih gadah. Cok turu bareng nggih biasa. Aja turu bareng, melek bareng. Nek turu bareng ya ora dadi. Kudune melek bareng. Ini bukti bahwa meteng niku nikmat, kenikmatan, tujuan pernikahan berhasil. Malah wonten niku duwe anak loro sing barep mati sebab sakit, sing nomor loro SMP mergo mati dipateni ten sawah. Biyen sampeyan tak krungu mboten niku critane jan dipateni nang sawah. Lha iku tengen kula. Pak Sudi lare kula kalih sedaya meninggal niki wis belasan tahun kula kepingin hamil, kula titip jagung, mangke sampean dongake pakange doro. Kula beto bareng kula wangsul piyambake tilik. Assalamualaikum Pak Sudi. Waalaikumsalam. Alhamdulillah wis ngisi, Pak. Lah sing ngiseni sapa? Langsung niku. Jadi hamil itu nikmat. Mula ndamel sekedar jamuan makan disebut walimatul hamli. Bentuk rujak, ono pasung, ono bubur lolos. Itu budaya adat. Ulama-ulama Nusantara membiarkan itu berjalan karena tidak bertentangan dengan syariat. Prinsipe as-shadaqatu takfaul bala. Nah, sing bertentangan dihilangi teko sithik. Biyen kula sik cilik niku pojok-pojok kebon sing dianggap singit mesti ana sajene. Kula nate mangan sajen. Nang pojok ana nampan, ana panggang ayam karo rokok godang karak. Tak jupuk, tak pangan karo konco kontek, wadahe tak
pasang jupuk wadahe karo muni setane ngelih ayam siji entek. Itu panggang ndok kenang pojokan kebun kan mubadir niku tak pangan. Tapi sakniki men mboten wonten niku, hilang sendiri. Itu pinter-pintere ulama Nusantara, sing penting masyarakat mau melakukan lakon agama. Simbol keri, simbol niku keri. Nek ana budaya adat yang tidak bertentangan dengan syariat dibiarkan berjalan. Niki Siti Aminah ketika ngandut jabang bayi ditekani malaikat diulang dongane wong hamil. Mulut kiai-kiai kuno nek ana bocah sing hamil iku maca wedoke maca surat Maryam. Lanange maca surat Yusuf. Niku ndonga maca surat Maryam muga-muga anake nek wedok kaya Dewi Maryam ibune Nabi Isa. Awake bersih ora tahu kesenggol tangan wong lanang haram. Niku Maryam ibune Nabi Isa. Lah nek Maryam rawa cacing. Nggon kono Maryam senenge loro senggolan. Malah ana Maryam soto loro tabrakan. Sing lanang maca surat Yusuf tafaulan. Ya Allah Gusti kula maos surat Yusuf muga-muga itu berkah anakku nek lanang ben kaya Yusuf sing dadi nabi. Punya moral yang sangat bagus ketika dirayu nang jero kamar ora ana wong liya sing weruh. Dirayu karo Zulaiha ora gelem. Melayu-melayu sampai kelambine sowek. Niki Yusuf sing dadi nabi. Lah nek Yusuf rawa cacing. Niku tiang-tiang kuno ngoten. Jadi niru Siti Aminah ketika hamil diwulang karo malaikat, wulang dongane wong metep. Lajeng malaikate pesen wasammihi idza wadatihi Muhammadan li annahu satuh madu uqbah. Sok nek bayimu lahir Aminah, aku pesen yo asmanana Muhammad. Lahirlah Nabi akhir zaman diberi nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing umat Islam sami padha ngramekaken hari lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing disebut haflah li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ana sebagian sira gelem jenengan ora usah tiru. Kula nate nembe sepisan niku umroh bola bali tapi nembe sepisan menang. Pas nang hotel bintang 5 niku fasilitasnya ana sajadah, ana Quran, ana tasbih, ana kitab kandel. Tulisane Fatawi Ulamai Baladil Haram. Kula tertarik tak buka. Nggone Fihrisat Halam. Kok ana hukmu ma dzubiha lil maulid. Hukume hewan sing disembelih untuk muludan. Kalau tertarik tak buka. Soale pertanyaane hal yajuzu aklul lahmi alladzi yudbahu li maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam au ghairihi minal mawalid. Bolehkah makan daging hewan yang disembelih untuk peringatan maulid Nabi atau maulid yang lain? Terus Jim jawab, ma dzubiha fi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam awwaliyin ta'ziman lahu fahuwa mimma dzubiha li ghairillah fadzalika syirkun fala yajuzu akluhu. Kok medeni niku. Hewan sing disembelih kanggo muludan niki jare fatwane niku berarti disembelih bukan karena Allah,
Nek bukan karena Allah musyrik, nek musyrik haram dipangan. Kula iki nek diterjemahke nang Indonesia cok geger niku. Jadi wong Indonesia do muludan iki nyembelih ayam go muludan, nyembelih wedhus muludan iku diharamke kabeh. Sebab termasuk ma'dzubiha li ghairillah. Nah, kula buka-buka tafsir. Ternyata niku ayatnya disebutkan niku hurrimat alaikumul maitatu waddamu walahmul khinzir wa ma uhilla li ghairillah. Niku tafsire bi anzubiha bi ismi ghairillah. Ketika nyembelih tidak menyebut nama Allah, bi ismi ghairillah, bismi Lata, bismi Uzza. Nah, kanca-kanca ketika mulut dan hal niku ketika nyembelih kan tetap bismillah. Wah niku digebiah-uyah tok meten niku. Mula niku wis ana terjemahe burung niku wis terjemahe. Ya ndok-ndok nang hotel sing cetek dasare mulih terus mau muludan. Mula ana wong umroh mulih biasane melu muludan terus ora melu muludan niku ono. Wis kena pengaruh paham-paham Wahabi niku. Nah, alhamdulillah wa syukurillah jenengan sedaya sami mondok wonten ing Pondok Al-Fusha yang menanamkan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah An-Nahdiyah untuk membentengi akidah panjenengan. Insyaallah tak dongake muga-muga untuk ilmu ingkang manfaat. Sebab muncul paham-paham yang tidak pas dengan paham ahli sunnah wal jamaah. Ketika jenengan menghadapi orang-orang yang pahamnya begitu, muludan, bid'ah, tahlilan, ziarah kubur, musyrik, nyembelih wedhus, muludan, ora kena pangan. Nek jenengan ngadepi sing ngoten jenengan ora usah emosi, ora usah terpancing-pancing. Ora usah emosi, ora usah jengkel, tiru Kanjeng Nabi. Ketika menghadapi orang yang begitu, Kanjeng Nabi dakwai tidak dengan cara keras tapi tegas. Jenengan ketika menghadapi kelompok sing paham ngoten jangan dihadapi dengan keras. Sebab Islam tidak mengajarkan kekerasan, yang diajarkan adalah tegas. Bedanya apa keras kalau tegas? Nek tegas mboten ngawur, nek keras ujung-ujungnya ngawur. Zaman Nabi kan ana wong Badui teko ring masjid, mlebu nang masjid nang pojok nguyuh. Sahabat-sahabat rame, hei wong desa, wong Badui wong desa ora paham. Padha karo ceritane ana wong Kali Bening, nyuwun sewu niki ana bocah Kali Bening. Wonten, aja tersinggung kok. Ana wong Kali Bening biyen ring Sri Ratu. Sri Ratu kan ngarepe ana air mancur. Lebih nguyuh teng mriku. Satpame ngomong, "Pak, nek nguyuh sing adoh ampun teng mriki, lah kula pun saking adoh Kali Bening." Ora paham. Lah niki wong Badui mlebu masjid nguyuh nang pojok. Sahabat ribut, sembrono kopro. Kanjeng Nabi dawuh, "Aja ribut. Kae sing nguyuh kowe nek ribut, engko mlayu malah do kecret." Itu Rasulullah. Sawise rampung dipanggil. Nembe apa Kang pipis dan putih dan pojok njupuk banyu saember dikumbah. Tanpa kekerasan. Sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu itu orang tegas bukan keras. Nate sahabat Umar semerap ana wong sembayang cepet. Dikandani Kang sembayang cepet kaya kuwi. Sing nganter. Nggih, baleni entar-entaran. Bareng rampung ditakoni, "Mas, sembayangmu iki sing anter karo sing mau cepet api endi?" "Nggih api wau sing cepet."
sebabnya kula mau cepet ikhlas niki enter-enteran wedi sampeyan. Ya wis kesembayangnya cepet terus. Jadi entek-enteke orang ngawur. Ana alasan mboten ngawur itu namanya tegas. Mula jenengan nek ana wong sing muni bid'ah muludan bid'ah jenengan kadang-kadang ngoten. Wong muludan bid'ah mlebu neraka, tahlilan bid'ah mlebu neraka, yasinan bid'ah mlebu neraka. Manakipan bid'ah mlebu neraka, jenengan ora usah jengkel, jawab sing muludan mlebu neraka, sing tahlilan mlebu neraka, sing yasinan mlebu neraka. Apa maneh sing ora muludan? Intipe neraka ngopo? Dadi niku ora usah dilayani, jenengan tetap konsisten belajar di pondok pesantren Al-Fusha, tekun ilmu dipelajari, manfaat dateng masyarakat dan griyanipun. Allahumma amin ya rabbal alamin. Tak dongake muga-muga dadi santri sing pinter, sing bener. Kok sing muni amin sithik tok. Amin. Iki sing paling penting niku. Jenengan ten pondok aja minder. Menurut Dewey Dekker bahwa pendidikan yang pertama dikenal oleh bangsa Indonesia adalah pondok pesantren. Sebelum ada perguruan, sebelum ada SMP, sebelum ada SMA, pondok pesantren sudah ada. Nah, Pak Kiai Dzilkon memadukan antara pondok pesantren dan pendidikan formal. Diharapkan bisa merubah rawa cacing jadi rawa santri. Jadi gini kurian isine suara kodok, suara jangkrik dirubah karo Pak Kiai Dzilkon, suara Al-Quran, suara kitab. Alhamdulillah, insya Allah rahmat Allah tumurun. Allahumma amin. Makaten mugi-mugi manfaat. Ala hadiniyah al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin bi'adadi kulli da'in wa dawa wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ya afu ya ghafuru fa'ghfir dzunubana wa dzunuba abaina ummahatina. Allahumma ya wahhab ya nafi hab lana uluman nafi'a wa addimna amalan shalihah. Allahumma ja'alna wa auladana min ahli ilmi wa khairin min ibadika sholihin. Allahumma inna nas'aluka an taj'ala hadza ma'had Fusha nafi'an mubarakan fid din wad dunya wal akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma adfa'anna al-bala wal waba wa ta'un. Allahumma sallimna wa ahlana wal muslimina min afatid dunya wa adzabil akhirah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.